Urip di dunia itu apa sebagai perang kabeh, musuhan terus mereka gak ono sing legowo. Ya to kakean rewel. Ya, ngene salah ngono gak trimo ngono gak trimo lak ngono. Wis ta rek, ayo berpikiran positif. Ayo ndelok segala sesuatu didoleki apike, saelek-eleke wong mesti ana apike. Mulane ayo andap asor, rendah hati satu sama lain, tawadhu satu sama lain. Angele kaya apa uripmu, tetep kudu rukun. Jatuh bangunnya perjuangan tidak boleh membuat kita bertengkar satu sama lain. Aboto kaya apa, kesulitan hidup tidak boleh mengalahkan kepentingan kita untuk bersaudara satu sama lain. Mbuh ana apa iki engko ndek segara, mbuh ana apa ndek bumi, mbuh ana apa ndek politik Indonesia, tapi pokoknya sing pasti adalah awakmu tetep dulurku. Bah apa agamamu, bah apa sukumu, kabeh tetep nganggo endahing setu